Ngintingnya sawah karo Pak Su, bakno malah dalane buntu. Pancen jugeng tau lho guys ning sawah daerah kene iki yo Jik, pisan iki kadung munyer-munyer lah kok bakno dalane buntu. Salah jalur. Iki sawah perbatasan Desa Jati Menggungan Gembong karo Besuki. Beh kene iki terkenal rodok wingit yo guys. Aku rodok merinding-merinding rene masane gek Pak Subiu munyer-munyer malah ra karu-karuan. Diomongi kon menggok rono malah menggok rono akhirnya tenan to buntu. Ketemu karo mbak tonggoku, ya ampun, kowe iki nyapo dadak blayaan rono jarene. Ra oleh rono. Ya ampun dalane salah lho. Iki ngono aku goleki sawah tonggoku, wonge kan arepe menehi godhong tapi kon ngerah dhewe. Jare ning sawah iki akeh godhong gedang kluthuk ning pinggir kali lah. Aku karo bojoku kon golek dhewe rene. Sampai munyer-munyer lho kok enggak temu-temu. Ya ampun ping piro iki mulai bolak-balik. Ketemu karo mas-mas yo mas tonggo. Rono lho rono, parane rono. Bingung arah lah kono kita nopo kulon daru podo daru ya ampun bingung kabeh. Nah terus akhirnya kan mandek nek wit gawedi, masya Allah wit tak gawedi tapi aku rawani video samarku kene apa-apa ning ngono. Akhirnya kan sepeda motor didekek sorot gede gue mang terus melaku intik-intik rene lagi ketemu jembatan. Nah jari tonggoku ki nyebrang jembatan kene lewat jembatan terus kono sandinge ngono. Lah kayak uwake wit gedang tenan ya Allah uwake tenan berarti bener kayak sawahe. Beh tapi sikilku kok koplok tarepe nyebrangi kok enggak wani masya Allah piye iki tapi aku ditinggal dhewe ning kene yo enggak wani. Akhirnya aku terpaksa tak beranikan diri nguwot iki yo guys, nguwot jembatan. Bismillah. Alhamdulillah nggak popo nggak ceblok aku guys, masya Allah iso tekan kene nguwot jembatan ya ampun. Alhamdulillah akhirnya ketemu tonggoku yo guys lagi ngresiki wit jagung kono matun lek karane ya. Ya ampun Pak kok adoh men sawah ning tengah ora-ora kene. Lah aku akhirnya malah entuk suket kroket yo guys kok luwem-luwem ning kene akhirnya tak cabuti Pak kula nyuwun suket kroket. Oh nggih Mbak silahkan padot. Iki pengen tak masak tumis tapi mbuh kapan nek ku masak yo guys sing penting wis tak goleki dhisik. Nah akhirnya wis mari lek golek godhong wis mari lek ku golek suket krokot lanjut mulai yo guys sepatuku tak sandalku tak cangking. Nah iki mengkan malam Jumat akhirnya aku nguinting ngetan ning makom kangen karo keluargaku sing ning kene yo ya.